Jane kok getekke terus ki piye to? Ora perkara getekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya jenengan ora ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku mara daya kok ora ngematke. Lah ya Wong mara daya kok ngetke gendeng kula nuwun. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora tak ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ana wong mara daya anu badhe nuweni kelek ngono ora ana. Ya maksudnya nak ya aku penenteng kan mbok didelokke ya raine ngono lho ora kuine. Aku wis omong raine njewok ora karo-karuan. Oh, rai kok njewok ki piye to? Ha kowe ora ngerti aku dek teko ning omahmu kowe turu ning kursi kae. Ayo, ora ngerti to kowe? Mboten. Bojomu le nemoni. Monggo Pak, nadine tak goleki tatin tak jak mayang ngono. Lah niku tesih tilem gugah mboten wani kula.